Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya cah kabare, sehat kabeh cah ya. Iki seprane ning jaba ruwame. Tapi iki aku arepe menceritakan sesuatu ning gonane jenengan kabeh. Cerita iki diarami karo sing kancaku jenenge Aldi. Aldi iki nyeritane pas jaman Aldi mbiyen se SMP, lek ra salah kuwi omong kelas 1 SMP. Aldi iki duwe kebiasaan dolan ning sawah. Dadi Aldi iki duwe mbah iki gaene yo ning sawah ngopeni sawah ngono kuwi. Macul, ngluku dan lain sebagainya, pokoknya kegiatan-kegiatan sing memang dilakukan di sawah. Nandur pari penake ngomong. Aldi kuwi biasane iki mulai sekolah ki awan ki dikongkon karo ibuke ngeterne makanan ning gonane mbahe pas mbahe kuwi garap ning sawah. Biasane ning gunane makanan kuwi ya enek nasi, sayur, lauk dan juga kopi. Dan dek ngono kuwi lek Aldi dikon ngeterne ibuke, ngeterne makanan sing digawekne ibuke kuwi mang. Aldi iki njaluk ning gone ibuke lek porsine ditambahi soale Aldi pengen ngancani mbahe maem ning sawah. Dan biasane memang lek maem ning sawah ki suasanane ki sahdu enak banget. Cilikanku mbiyen yo pernah ngono kuwi karo mbah kongku almarhum. Lanjut nang ceritane, Aldi kuwi kan diutus ibuke ngeterne makanane mbahe nang sawah. Mbahe kan loro, Mbah Kong karo mbah ibuke Aldi. Dadi ditambahi Aldi porsine kan untuk 3 orang. Aldi kuwi meng budal ning gonane sawah. Jarak sawah antara omahe Aldi ning gonane sawahe Mbah Kunge Aldi kuwi kurang luwih sekitar 2 km. Ya lumayan lah lek mlaku ya disambi karo olahraga ngono kuwi kan. Terus Aldi ki budal pada waktu itu ya si awan no Aldi si SMP mulai paling ya sekitar jam 1-an. Teko omah jam 1:30 dan persiapan lain-lain budal Aldi ngeterne makanane mbahe kuwi mang. Budal Aldi ngeterne makanan sing diutus ibuke teko sawah ki Aldi ya semaem karo mbahe, ngobrol-ngobrol karo Mbah Kunge karo mbah ibuke Aldi. Sampai suatu ketika ning gonane cedheke sawahe Mbah Aldi, sawahe Mbah Aldi ki lumayan ombo cah. Dadi yo terkenal juragan tanah ning gonane desane Aldi ngono kuwi mang. Oh yo untuk nama tempat, desa dan lokasi sengaja tak samarne demi menjaga privasi tempat tersebut. Nah, Aldi ki nyawang ning gonane sekitarane sawahe Mbah Aldi kuwi enek tegalan. Tegalan kuwi lek saiki ki ngarani apa yo? Kaya area perkebunan ngono kuwi ning kono kuwi hanya luase sing gonane tegalan sing diceritakne Aldi ki luase sekitar 1 petak sawah ngono kuwi ya. Nggone rodok neng pinggir, dadi sawahe Mbah Aldi kuwi ning pinggir dalan. Terus tegalan sing di sawah Aldi ki lokasine ya ning pinggir dalan ngono kuwi ya, sak deret karo sawahe Mbah Aldi. Akhire Aldi ki tekok ning mbahe, "Mbah, kae nang tegalan kae kok akeh tandurane iki tanduran apa ae to, Mbah?" Mbah Aldi pun yo jawab, "Yo macem-macem to le tanduran nang tegalan ki, enek tanduran telo, enek tanduran kacang panjang, enek terong, yo macem-macem." Lah kayak iki tegalane sapa, Mbah? Nah, kuwi tegalane Pak X ngono ae, nggih menjaga nama beliau. Tegalane Pak X, wis sampean ra usah rono, ra usah macem-macem nek kono. Nek kono ki rada wingit. Menurut rumor, tegalane Pak X kuwi memang ditanduri utawa didelehi sesuatu sing nunggu tegalan kuwi. Sing pasti sing nunggu tegalan kuwi bukan makhluk sing kaya dhewe ngene iki alias makhluk tak kasat mata. Mbah iki kan wis ngomongi Aldi kuwi tegalane Pak X dan awakmu aja rono ning kono kuwi enek sing nunggu karo Pak X ditanduri penunggu yang tak kasat mata. Tapi jenenge Aldi kuwi cah celintisan. Dek iki malah penasaran diomongi ngono kuwi karo mbahe. Akhirnya Aldi pun mencuri-curi kesempatan. Pas Aldi mbaten engko lek mbahku ning balik ning sawah, mbahe kan bar dahar kuwi kan kembali kegiatan di sawah. Mbuh wingko ning sawah iki mbuh macul, mbuh matun aku yo ora aruh ra tekok pas kuwi karo Aldi, cuma Aldi nyeritakne pas mbahku engko balik ning sawah, aku engko tak meneng-meneng mindik-mindik mlaku ning tegalan kuwi mang aku penasaran. Sing gawe Aldi penasaran ning kono ki nek beberapa pohon sing pohone iki dhuwur rindang dan Aldi ora ngerti kuwi pohon apa. Ya jenenge bocah SMP. Aku dhewe mbiyen yo celintisan ngono kuwi ya. Lanjut cerita cah yo.
Aldi ku mara tenan ning gone Tegalan kuwi. Begitu mbahe balik ning sawah, Mbah Kong mbek Mbah Putri ini kan konsentrasi ning sawah Aldi kuwi meng to. Lah Aldi kuwi meng balik mara ning Tegalan, delok-delok ning kono. Aldi yo mbaten apa tandurane sing ngene iki, enek beberapa macam tanduran ning kono kuwi anjane. Enek tanduran telo, enek tanduran kacang panjang ngono kuwi kan. Kacang panjang sing ijo dawa-dawa ngono lho ya. Nah, jenenge Aldi cah celintisan, kacang panjang ngene ngono kan dawa-dawa ketok lek wis ranum dan siap dipanen ngono kuwi to. Lah kok ono delalah karo Aldi, kacang panjang iki mung dijabut. Sing dijabut iki kacang panjang kan nandure ning nggonane kayu ngadeg ngono kuwi. Terus nek kacang panjange ngono pokoke ngono kuwi sampean delok dhewe ning Google nandur kacang panjang iki piye. Aku mendeskripsikan rada angel. Pokoke nek kacang panjang iki mung karo Aldi dicabut. Beberapa dicabut. Biasane ben gak enek hama, kacang panjang ngono kan disemprot karo pestisida. Nah, Aldi ku mencium ambune, oh iya iki ambune enek obate, obat nggih nyemprot hama kuwi mang iki lek dipangan langsung keracunan aku engko akhire nang nggonane Tegalan kuwi mengi biasane enek belik-belik iki kaya sumur cilik sing nang sekitaran sawah karo Tegalan. Wis tujuane engko lek Bapak Ibu para petani membutuhkan air cukup njukuk ning belik utawa sumur darurat kuwi mang. Aldi pun mara ning sumur darurat kuwi mang. Aldi karepe nimba banyu nggih ngumbah kacang panjange kuwi mang. Lali nek surung tak critakne saurunge njabut kacang panjang Aldi kan roh nek tanduran telo. Tanduran telo niku dicabut loro karo Aldi. Karepe engko tak gawa mulih. Mbahku pokoke aja sampe terus tak gawa mulih tak bakar ndek omah. Terus nyabut kacang panjang, terus mara ning sumur belik kuwi mang nggih njukuk nggih njukuk banyu nggih ngumbah kacang panjange. Begitu Aldi mara ning belik kuwi mang. Nang kono kan enek timba sing dikerek ngono kuwi. Dadi timba dikeki tali, cemplungne banyu engko nggih njukuk banyu kok kono. Cemplungne lah banyu timba kuwi meng ning ngene sumur belik kuwi. Begitu timba iki meng dicemplungne ndek kono, teka sumur kuwi enek sing narik timba kuwi dengan sangat kuat. Aldi pun yo kaget ya, "Duh, apa iki? Kok enek sing narik?" Aldi jenenge cah celintisan kuwi mang. Kuwi iki berusaha untuk semakin mendekat ning timba, semakin mendekat ning sumur karo nginceng ning sumur ngono iki. Dan akmu ngerti, astagfirullahaladzim. Aldi. Nang kene sumur kono kuwi mang dah. Kuwi iki enek wong wedok metu teko sumur, kondisi rambutnya iki panjang, berbaju putih dan sudah bisa ditebak yaitu Mbak Kun. Kuwi metu ke sumur, sret munggah ning dhuwur karo ngomong ning Aldi. Aldi, kacange kok jukuk. Sampean urung matur ning Pak X di." Begitu kejadian seperti itu, apa sing dicekel Aldi timba karo tali kuwi diuncal ning nggon Aldi iki bengok-bengok mlayu marani mbahe. Aldi wis rumangsa dhek bengok-bengok mlayu marani mbahe. Tapi ternyata Aldi itu masih berada di tempat. Dan dhek kan nyawang mbahe to cah arep mlayu. Mbahe gak nyawang ning gone Aldi. Dadi mbahe gak krungu lek Aldimu bengok-bengok. Nah, pada waktu ketakutan seperti itu, Aldi sing wis bengok-bengok arep mlayu kan gak iso. Mara-mara teko pundake Aldi, kuwi enek tangan driji nyekel ning pundak, kiwa tengen, drijine iki disawang warnane putih pucet dan cengkramane ning pundake Aldi saya kuat. Wis mlayu ra iso, bengok-bengok ge enek sing ngrungokne termasuk mbahe dicengkram ngono kuwi pisan. Tidak lama kemudian Aldi pun blackout semaput. Pas Aldi kuwi meng semaput, ternyata iki enek POV teko mbahe Aldi. Begitu dina semakin sore, mbahe Aldi kan akhirnya yang goleki Aldi. Aldi ning ndi kok ora enek. Digoleki, diceluki, tapi biasane lek Aldi mulih kan rantang sing tinggi nggawa makanan karo kopi kuwi kan digawa karo Aldi. Nah iki rantang karo kopine, rantang sing isi lawuh karo kopi kuwi mengi sik enek nang kono. Gak kaya biasane wong biasane karo Aldi ya digawa mulih, lha iki kok gak. Tanpa berpikir panjang, mbahe pun yo batin ya anjen Aldi bocah ndablek. Paling iki mung yo mara ditinggal pelencing mulih ngono ae gak digawa rantange karo perabotan sing ning kono kuwi mung sing kudune digawa mulih Aldi gak digawa mulih.
Mbahe pun yo ngringkesi kabeh barang-barang mbahe sing nang sawah kuwi mang, sampai akhirnya mbahe iki mulih ning omah. Begitu mulih ning omah mbahe kan yo sik goleki Aldi, sik nyeluki Aldi ning ndi to Aldi iki kok gak enek ngono kan. Celuki ternyata Aldi ini gak enek, mbahe pun akhirnya yo nakoni ibuke Aldi. Ning ndi Aldi iki mung nduk kok renek ning omah, ning sawah iki lho mara ning sawah, lantange yo ditinggal. Apa budal ngaji apa piye bocahe? Biasane lek sore kan memang ngaji to Aldi. Ibuke Aldi pun yo ngomong bae, "Ora Mbah, bocah iki lho yo urung mulih ket mang. Tak kira yo ning sawah sampai sore arep tak goleki iki mang tak kon ngaji." Mbahe pun yo mikir, "Waduh ning ndi bocah iki paling yo dolan." Mbahe resik-resik, adus dan sebagainya. Sampai akhirnya jamnya wis 4:30. Lah Aldi iki yo panggarung mulih. Ibuke Aldi kuwi mengi yo wis goleki Aldi ya. Digoleki bocah iki gak temu, goleki ning gone kancane ra temu, goleki ning gone tempat ngaji yo gak enek. Akhirnya Bu Aldi mang ngomong ning gone Mbak Aldi, "Ki Aldi wis tak goleki Pak, tapi panggah ora enek." Lah terus piye iki? Mbak pun akhirnya kelingan, "Oh iya, iki jangan-jangan Aldi nekat mara ning tegalane Pak X." Mergo pas ning sawah mang Aldi iki nekokne tegalane Pak X kuwi meng. Akhirnya Mbak iki ngejak Ibu Aldi mara rono ning tegalane Pak X kuwi mang. Dan tenan pas diparani Mbah Rono ki ternyata Aldi kuwi enek ning kono cah. Aldi kuwi ditemokne gletak ning kono karo tangane iki gegem kaya wong turu tapi posisi gegem ngono lho tangane Aldi. Karo Mbah kan digugah, Aldi gak tangi, ibuke ya wis bengok-bengok kuwi, "Ya ampun, nyapa iki Aldi nek opo?" Wis karo Mbah diomongi rasa bengak-bengok, "Ayo digotong digo mulih." Pada waktu itu posture Aldi ki yo nun sewu memang rada kecil ngono, dadi digendongi sik iso wong loro gendong Aldi nggo mulih, sik iso mbuh piye nek gendong nggo mulih gak ero, tapi iso digo mulih, diturunke ndek omah, berusaha disadarne. Nah, Aldi ki gak sadar-sadar sik panggah dalam kondisi turu koyo ngono kuwi mang. Sampai akhirnya Aldi kuwi iso tangi, iso sadar mbae iki mara ning nggonane Pak X. Ngomong rono njaluk sepura ning Pak X, lek Aldi mung mlebu ning gone tegalane gak ngomong-ngomong ning gone Pak X dhisik. Ya carane iki mlebu gone wong tapi gak nuwun sewu ngono. Akhire Pak X pun mara, "Ya wis Mbah ndak apa-apa, nanti to bocahe Aldine saiki. Aldi nek omah, Pak." Ya wis tak parani rono tak tilikane, tak deloki. Maralah Pak X ning gone Aldi. Ndelok kondisine Aldi sing semaput kaya ngono kuwi meng, kamu ngerti Pak X melakukan apa? Jadi Pak X kuwi ning nggonane sake kuwi kaya enek godhong tapi mbuh godhong apa Aldi iki yo gak nekokne. Pokok Pak X kuwi mung njukuk godhong teko sake. Godhonge yo gak sepira gedhi cilik-cilik tapi akeh ngono lho. Dijukuk godhonge kuwi mang terus diraupne ning wajahe Aldi karo Pak X kaya kumat kamit maca mantra apa piye ngono. Gak suwi teko kono Aldi kuwi tangi sadar. Ditangi sadar gragapan roh ning kono akeh wong enek mbahe, ibuke, enek Pak X. Aldi iki lah kok spontan ngomong ning Pak X njaluk sepura, "Pak ngapunten, kula wau mlebet tegalane jenengan. Niku kula mendhet kacang kali mendhet telo, karep kula bakar telone." Yes Pak X memaklumi ya memang bocah saumurane Aldi cah gleleng kaya ngono kuwi kan. Ya wis ora apa-apa le, pokok sesuk neh lek sampean pengen telo apa pengen apa ning kono ngomong aku, engko njukuk rono karo aku. Nyapa sampean Pak iki karo guyang-guyu. Nyapa sampean mang kok iso semaput ning kono? Apa dicethuki karo Mbak Kun kuwi mang? Lah Diki jawab, "Nggih Pak, kula dicethuki. Lah niki wau ning ngimpen kula niki dicekel, tangan kula dicekel, sikil kula dicekel." Dadi Aldi iki posisine kaya turu ngringkuk ngono kae. Tangan karo sikile dicekel gak iso obah. Neng nggonane ngimpene Aldi ki wis bengok-bengok njaluk tulung, tapi gak enek wong sing nulungi dan kondisine Aldi ki nang tengah tegalane Pak X kuwi mang. Singkat cerita, Pak X wis ngomongi ya wis ora apa-apa, pokok aja dibaleni maneh. Dan Pak X memang akhirnya mulih Aldine kuwi meng ya wis sadar, wis njaluk sepura, wis selesai to. Nah, ternyata gak berhenti di sini ya. Suatu hari pas Aldi kuwi mang ngaji sore kan ngaji to Aldi. Mulai ngaji kan biasanya maghrib-maghriban sik lagi mulih ngono to. Aldi iki memang tempat ngajine kuwi kudu ngliwati tegalane Pak X kuwi mang.
Tapi pada waktu itu Aldi iki lewat kono iki dhewe, biasane kan rame-rame karo kancane kan. Kuwi lewat kono ki dhewe, lewati Tegalan kuwi mang, terus Aldi kelingan, iya, kapan hari kaya aku ning kene gara-gara aku nakal, akhirnya aku cetukan karo Mbak Kun kuwi mang. Terus akhirnya aku semaput dan lain sebagainya. Aldi pun mlaku karo Ndingkluk. Terus ki pas Aldi mlaku karo Ndingkluk, kuwi Aldi krungu teko arah Tegalan kono kuwi mang. Kuwi enek sing nyeluk-nyeluk Aldi. Aldi, Aldi, mampir kene di. Begitu Aldi krungu koyo swara kaya ngono kuwi tanpa berpikir panjang Aldi kuwi mlayu sak banter-bantere mulih ning omah. Iso bayangke ya, kondisi magrib melaku dhewean dan gue dia dipanggil-panggil oleh sosok kuntilanak. Ya Allah. Aduh, Aldi, gara-gara perilaku gleleng ngono lho cah, enek akibat dan resikone. Ceritane Aldi teko kene dhisik. Insyaallah ya engko apa kapan tak critani maneh. Ada beberapa cerita maneh sik aniki cah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di cerita selanjutnya.